Moro. Wah, kowe iki yo ndeledek jebul. Capek gunung kakek. Capek gunung. Iya, ya terus. Pantesan, Jen. Iya. Thank you.
Iya. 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 Njung mit mati lho, Pak. Lah ya kowe kudune bersyukur kowe duwe guru kaya aku awet urip. Iya, Pak. Ngono lho. Paling gak iki jenenge nek ana tetembungan tuwa diundhoh. Nek iki gak diundhoh. Pangan codot. Iya, jan aku pelem kok. Sik aku tak gawe lelagon. Iki wis jam pira? Iki wayah tuku nomor apa urung? Hah? Wong sing do seneng tuku nomor rungokno. Rabutoh. Heh? Kowe ora kena kanca. Aku yo tuku nomor re. Alah ora kena kanca. Jebule tak kei dhuwit terus mbengko tuku nomor. Rot oleh ngeweki kulo ndek apa rot. Rokok sore kadang gentenan ngemut kok. Ngono kuwi Pak anak karo bapak iki sabaya kati. Iya. Heeh. Sesumuk bawuk senyari bumi Pak. Balene neh kowe tak tonyo diasem. Sedumuk kowe ngomong ini sedumo bawa ngono kok. Hei, wong tuwa iki nggo contoh. Ngapa? Sedumo batok. Lah nek bawa iku selalah. Sing kandha saru sapa? Ora saru. Jaman biyen iki le urung ana lanang wedok celukane. Nek wong wedok celukane bawa, nek wong lanang kuncung. Dadi kuncung bawa. Oh, berarti ana gendeng barang ngono kae. Ana. Kucur. Cucur bawo. Iya, iya. Ayo Mas Edan nomor Mas nggih. Okay. Tak bawanane. Hadirin yang berbahagia, bantuan undangan sudah hadir untuk sore hari ini. Ini ada request lagu Edan nomor spesial buat tamu undangan yang sudah hadir bersama hadirnya Kalingga Campur Sari. Oke. Okay? Kagem para pandemen pandemen sing do seneng tuku nomor. Nah. Bawane apa kok juk ketake? Bawane dandang gula edan nomor. Dandang gula, Mas. Bawane dandang gula. Apa iki? Wis garise. Kowe iki nek ora ngerti meneng wae. Ya anak karo bapak le aja ngono sing kena diarani slendro Mas. Iya. Lambene bocah iki kaya stasiun tertib kok. Tumapake jaman edan. Wong lanang wadon ora ana bedane. Sing waras katut wong bento. Ngerti wong bento kok ditakoni. Takoke mesti ngene. Mangko bengi nomere metu pira. Omonge wong bento mesti dituku. Nah, iku paham eloki terus, paham eloki terus. Iki anakmu le. Oh, melu. Direwangi ngirit blonjo tuku nomor iku barang mesti mesti delalah nomore obloh ya edan nomor. Iya. Oke, edan. Nen nen nen. Yo. So. Di sana kali enggak? Ayo mubur sari. Ada matinya. Desa. Audio. Matinya.
piye nasibmu mergo Jangan lupa like, share, dan subscribe.